Certo. Canta spondimo. Tidak juga. Nuan yang biasa panggil kulen kan burit pekote, bisa. Thank you.
acompanhar a tosca só não teve. Coringue, San Nicolás está cantado. Thank you.
Anoman menika namung kepengin mangertosi kahyaranipun rakyat Sinta. Iki bisana. Kados pundi kok Prabu? Kowe kuwi adikku. Kunci. Tutup guruku. Nyangklak timen kowe. Cuman toko timen kowe karo aku. Kulo niku namung eman padha kok Prabu. Eman. Kunci. Ya, ngiman pun kakak. Aja gumun, aja kagetan. Aja gumunan, aja kagetan. Ya ngene iki. Sok sapa wae sing merangkang kawan pranatan, kawan pengendikane Prabu Rahwana. Iki mending ora tak pakake kire. Iki mending
ora tak pakake. Anu, boyo. Opo? Mulo se. Sopo wae kawula ing alengka diraja aja nganti wani karo Rahwana Raja. Ngomong cepluit sithik wae. Idep matane. Singgalo. Singgalo. Sedulur raiso diuntal laten gen mudar gen gelak-gelak saili ano man pi aku jaluk pati dino iki kok bareng aku ning alun-alun diraja ngono aku bakal wani ngono yo